gandas luwes ing sakso lae. Sir ring soto kura kambang lha kok malah turu dalan kepiye sir wis mon Nalawati ndi ya ndi Nalawati ora ning Nalawati ning iki lah kok malah turunan dalan iki kok karmu op. Mau sepisan ketubruk gerobak sapi. Gerobak sapi. Tapi ini mbok iki mau ngerti mak. Gletak. Lah kenapa? Mbok ora ngerti rono. Ning aku iki mau wis petok Nalawati. Arep tak pek bojo. Lah ning Nalawati iki ora ono. Ono iki mau ki ono. Lah ndi? Lah saiki ning ndi ya? Wah, kaya ana sing gladang ngono. Paman Sunguni. Kelawan tendawe sinuwun. Kene mu ana Nalawati apa ora? Sak ngertos kula Tirawati wau. Lho, ora ana. Alas apa Tirawati Tirawati. Nyang kene gawe. Nggih, Lesmana. Lesmana. Nggih. Paman. Paman. Paman janapa? Kowe kondoyan ketemu kelawan Sinolowati apa pancen bener? Bener niku paman. Dununge ana ngendi ku paman sing bakal ngupadi kanggo kowe. Lajare wonten pundi nggih? Mriko. Ora jojo kengku gek ngimpi. Turun kem ngimpi. Mboten, nek niku kula mboten goro Panjeng Rama. Pancen wonten ketingalipun wonten Durat Mloko. Ki piye, Yayi Ratu? Putramu si Lesmana muntruk mulut. Mbok nggih pun sampun to. Sinuwun. Pun kula aturi paduka menika nyroyo dumateng Yayi Harjuna kemawon. Iya ya. Yayi Harjuna. Wonten dawuh pangandika Kakang Prabu. Bab baline Nalawati tak pasrahake marang kowe ya. Pancen sampun dados tiyang manah kula badhe kula pati. Iya ya. Terus ayo kali ger kali. Kali ger kali. Ayo kali. Ayo Nalawati. Bojone kok ketemu aku to? Nggih, paduka menika sinten? Yo. Ditepungke aku Prabu Anom Sasra Kusuma. Yo Sasra Dirgamala. Oh, inggih. Nalawati. Inggih saestu. Ayu tenan jebule. Kula ngaturaken panuwun nggih Sang Prabu.
dene paduka sampun paring sabiyantu dumateng kula. Kuwi wis dadi kewajibanku yen to kudu ngayomi marang sliramu. Sebab dicecero sewuwan Udyana ing kene sing tak pilih, sing tak gadang-gadang ya mung kowe. Lo. Kok lo kok lele. Aku repan. Kena tak umpamake tresnaku kuwi kowe iwake aku sing mancing. Liripun kados pundi? Karepku ngene. Kowe gelem nampa umpanku mesti wae tegese kowe gelem nampa kados. Kudu gelem. Royo-royo atuh saka papan panggonanku tekan kene ya mung ngupati sliramu. Nolowati. Aku kuwi ya lagi sepisan ketemu karo kowe kok ya wis kaya mangkono kuwi lho. Ayu-ayu ning wae. Ono Sulestyo Kaangti Naande. Manungsa. Ampun kados mekaten to Sang Prabu. Desa arwani tosa tuhu kok inggih dipun nendhaken kemawon manut ampun kados mekaten. Mamani ba wono to siro piye to dadya gandul lan saat manuto yo bakal tak mulyake. Aku ora bisa. Aku ora bisa. Bendolintang kampu matlah. Nganti kowe ora gelem nglanggati apa kang dadi karepku bakal tak nuda paripeksa. Aja kaya mangkono aku ku. Manuta duwong mane. Kaya mangkono manuta lawati. Aku ora bisa. Oh, siapa yang mangkono? Lo tak mulat moro sang parotes munira kamanungsan
kasrepan tingkaing musuh. Kaget rasane ngatiku jebul ana wong kang dadi pepalang. Sapa kowe, Gus? Pamadyaning Pandhawa, Satriya Madukara kasih Raden Arjuna. Arjuna, kowe sapa? Ditepungake aku Prabu Anom Sosro Kusumo saka Parangkencana. Ing ngatasé sawijining nalendra nang patrapmu babar pisan ora kena kanggo patuladan ing tengah dedalan mutha-mutha wanita. Tudu perkaramu. Gunjang Kanjeng Langit klap-klap katon. Aku pengin jejegake kautaman. Lerekin canging alis. Arjuna. Yen kowe kena tak gandani sumingkira saka papan kene, tinimbang kowe jebabah depan lemah mati maneman bagusmu. Luweh becik tumekaning pati bebelo marang kautaman. Yogyanira. Wong satriya becik sira enggal sumingkir tanding tandang tumandang aja mung ngedol gendong sakri kamu ingsun push.
Lho, pancen nek wis jenenge jodho ki Nalawati tekan kene. Nggih kados mekaten menika, Kakang Petro. Ngapa? Ngapa? Ya kek, kek. Ngerti yo, ngerti yo, melek kok. Melek piye? Lho, waringon Nalawati lek ya dadi bojone anakku to. Kowe iki dene kok sing-sing pengen sulap karo donya yo. Sulap karo bondo. Lho, sapa to wonge sing pengen melarat, lek kabeh iki pengen sugih. Nanging kowe iki terus medhoke kates nang anakmu ngono kuwi. Kepala seneng, apa seneng nyiksa anakmu? Yo. Wong tuwek ra cetha kowe. Nun, nyoten dawuh, Ndara. Ngapunten. Iki-iki aku mertamu lho. Eh, kok malah do gegeran iki kepiye karepmu? Bojoku teng pundi niku? Aku nang kene, Pak. Oh, lah iya ta. Mata kene iki pindah kon. Pindah kon mbok ya omong-omong. Putraku Ngger, Rontowati. Bekti kula kunjuk, Rama Prabu. Ngaturaken bekti. Iya ya, Petro. Aku kalawan putraku Rontowati. Nggih. Iki tenane iki bocah bagus iki sapa Rontowati? Lho lho lho. Rama Prabu menika kados pundi to? Menika lak wayah paduka Lengkung Kusuma ngapa to? Wis kalah jagat Dewa Bathara iki jebul Lengkung Kusuma. Kae Kang Eyang, Nggih. Kowe putuku, Nggih. Kanjeng Eyang. Piye? Kang wayah ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk sadha pepodo paduka. Kok Eyang. Iya iya. Lengkung Kusuma pancen Sulistya. Nggih, oh bapak ya bagus. Bapak ya bagus kok ya. Tujune ora turun kowe. Paduka menika kados pundi? Kados Eyangipun ngaten. Kepiye? Pak ora tepung iki kepiye to Koko Prabu paduka menika? Besok iki jak dolan ana ning Ndara Ati ngono to. Nggih, tak aken dawuh Rama Prabu. Iki mau Lengkung Kusuma kuwi ditampik karo anake Gareng. Inggih mekaten Rama. Ya ngene. Saiki balekno. Sing nampik, sing nampik niku mboten anake Gareng. Sing nampik niku Gareng. Lho lho. Balekno saiki balekno. Kowe bakal tak goleke jodho widodari, Nger. Mboten Kanjeng Eyang. Tresna kula namung tuku kalian Mbak Yunolowati, Eyang. Gang, arep apa meneh? Arep njok si anakmu. Wis ta. Arep njok si anakmu. Alah, toleh toleh. Ah, sumene ya to, Le. Tak belani le. Apa? Lah pancen wong digawe iki akeh rubedane. Kowe gelem nanggung utangku opo piye? Nanggung aku bajet panjer opo lho, Yan? Aku kowe kowe mung panjer, aku wis nggelar lho. Kalawitan LPP RRI iki wis tak job, tak panjeri 2 juta lho. Lah kowe iki ra mudeng kae lho, sop kimplah-kimplah kae lho. Telung manci sing opo arep mbok wadus. Ya kok diundange panti asuhan. Bapak Piyong. Piye, piye nduk, piye? Ya Bapak Piyong. Piye to, piye? Tenane piye? Aku kuwi janjane jek katresnanku kuwi ya amung Yayi Lengkung Kusuma lho. Nah, dirungokne Gareng. Wingi ra terus terang karo Sibu. Aku kok wani nampik putune Ratu Ndara Ati iki karepmu piye? Nah. Ambakno pake mung pet kok. Loh, Eyange Nata Ndarawati ngerti ya bisa wae Lengkung Kusuma tak jodohake kalawan widodari. Lah sampeyan kok nggih purun duwe mantu edan. Lah sapa sing edan? Ah Petro niku. Kowe kowe ngarep aku edan nggih. Kowe ngarep aku edan. Ngene matamu kerok, tanganmu cek. Wis to, wis to. Aja padha rek. Kan mbelani bojomu. Ora mbelani. Padha edane wong ya anake wong edan. Kepiye Yayi? Oh, padha edan. Kok malah padha edane anake wong edan. Kowe ngedan-edanke marang tuamu. Bapak. Pak. Menawi pancen sing gedhe pangepurane, Pak. Iki iki sing iku ya angel. Iki bendaramu arep ndika padha menengo. Ha, katut pundi? Anu lho, mungkin nek bab sumbangan kula jaring sida iso mbalekke niki. Ora perkara Gareng. Piye pancen ora gat. Kae kok Lesmono kae mau bae. Oh, jodoke karo Lesmono. Lesno sajak yo tresno banget kelawan Sinolowati. Lah ning nyatane anak kula niku sing ditresnani Lengkung. Lah mengke anak kula dos pundi, Ndara? Lah wong anak bapake padha padu karepe dhewe ora rukun ngono kok. Pak, aku njaluk kerampungan kowe, Pak. Ngene, Dole, Nolo Gareng lan Petruk. Ya, Ma. Rene ngrasane putuku. Si Nolowati lan Lengkung Kusuma wis padha gambing rasa. Mula dina iki pus sah. Lho, wis tak sah piye to? Gampang piye to? Endi Rama? Tenanan kok sah kita Rama. Tenanan kok Kang Petro. Aku yo tenanan bojokan. Gampang men. Aku ki
bae. Loh, iya ning iki ki ijape urung kok sah iki lho. Ya siki ijape bapak sih. Oh, dadi sing ijapke bapak. Nyekseni bapak. Oh, tegese sing ning ndopo karang kedempel sida dinggo dinggon iki. Nalawati karo Lengko. Bakal ya kuwi jodone wis rasa gagas anak ratu. Oh alah ya. Nah, manut Pak. Manut. Oh, kridane ngati bakal bedah kustaning pasti nanging budidayane manungsa tan bisa ngumpuli garis sing pepesten ngono. Oh iya Pak. Ya. Arep dikaya ngopo yen pancen ku jodone ora bakal mlayu ono ngendi. Oh iya. Ya Pak. Oh. Kang Gareng, sing nyukupi kowe mantu sapa? Ndoro. Ya Janaka to. Ngeten Den. Mengke pas duduh ten gawe kula nggih mang cukup sisan. Iya, Petro. Ora aja gawe isin aku lho. Ora aja gawe isin pun Rama. Kanjeng Rama. Oh iya dulu lho. Aku ratu kok njaluk apa-apa tak bakal tak turuti kok. Nggih pun nyumanggakken panjenengan. Aja ngisin-isin karo aku. Ha nggih, tak jus dhewe. Lah terus pundi pun cukup matu kok. Iya Pak, sidane Pak. Mengko urunan kowe karo aku ya iki. Eh sinu lagi seneng jagongan. Nah iya. Terus? Wes, tutuknya apa? Ayo bapak sesuluh karo manten no. Ini Lengkung Kusumo lan Nalawati tak jaluk. Ah, besok nuwake wiji kang migunane tumrap bebrayan ya. Mesti jabai. Mligi kuwang samu nanging marang bebrayan utamane bebrayan wayang wong ngono. Bapak iki bener. Bener, Tro. Jenenge bebrayane bebrayan wayang wong bener. Ah, mula gambeng rasane si temanten iki ya ana ing kene iki kang kena diarani Tresno Nglembara. Oh. Ayo kene. Mantene nang tengah, mantene tengah. Kene. Mantene tengah. Nah. Kene, Pak. Darah gini, saksi. Nah, atur ke panuwun marang para pamirsa. Jatuh papa, sudah ada papa ya, sama panik apa ya. Patu adik-adik, mantu.